Yo yo nyelop sore nyelop entek jogeti. Kok kene sing midhut? Mas. Apa, Dik? Turun. Urusane tamu, Dik. Aku gak wani ngurusi kok. Aduh. Pamin setir, lajeng rawuh. Pak Sami. Mas Akhir, sinten ingkang nampi pakurmatan, Mas Benong, Mbak RT Joyo. Pak Cip Sumarno, Kajin. Lurah Suparno, Mbak Lurah Sepuh Desa Pandien. Nampi pakurmatan satoto samekto. Bye.
Mas Leka. Mas Darpan. Ayo Mas. Etan kali kulon yo kali arep nyabrang rano uwati etan kemati kulon kemati ditimbang-timbang podo abot Pak Min, diberlatih.